Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'alallahu an yakun minal faizin al-aminin. Amin. Amma ba'du. Para jamaah sedaya, alhamdulillah dinten kita ngantos dumugi menika wekdal taksih pinaringan sehat wa afiat. Atasipun Allah taksih maringi wekdal ingkang kathah supados kula panjenengan sedaya ingkang purun ibadah nambahono ibadah ingkang kathah dene ingkang nembe kemendungan nembe dengit mugia pikantuk srana supados imut dhateng ngarsanipun Allah. Ugi Allah maringi wekdal dhateng kita sedaya menjang menapa wekdal napa purun suwan ngabdi antara wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ngaturaken sedaya kelepatan saya dosa ingkang sampun kelampah. Lan ngaturaken mboten pindah-pindah malih badhe mangsuli dhateng lampah ingkang awon. Saya nyuwun mugi paringana istiqomah panjenenganipun keparingan iman Islam. Allahumma amin. Allah sampun maringi pitedah dhateng kawulanipun arupi tiyang ingkang gesang wonten ngalam donya menika. Namung pitedah menika ibaratipun nirkadya Jawa. Toya ingkang mandhap, ingkang drojog, ingkang dawah saking inggil sang langit. Wonten Jawa menika, toya menika Jawa ngingi dhateng sela. Tentu toya kala boten badhe ngresep dhateng toya. Toya badhe ngulari mergi piyambak lengser saking sela kala wau. Wonten malih toya ngingi dhateng siti ingkang boten loh, siti ingkang boten sae kangge tetukulan. Sebagian wonten ingkang saged dadosaken siti kala nukulaken taneman. Namung iki boten saged dados sae keranten kirang saenipun siti kala wau. Senaos ketinggal ijo ruyu-ruyu namung boten wonten wohipun ingkang saged dipun alat manpangan.
wonten sewenai toya ingkang jawah sanging inggil lajeng jawah dhateng Siti ingkang loh kateman Siti kala lajeng bingah lir kadya temanten inggal kali serana toya ingkang jawah kala wau lajeng Siti nuwuhaken taneman ingkang sae ingkang ijo ruyu-ruyu tur ngantos dumugi ing woh lajeng saged dipun alap manfaat gesangipun. Quran namung setunggal pitudhahipun Gusti Allah nggih namung setunggal. Namung nalikanipun pitunjuk atawi dawuh Gusti Allah menika jawah wonten ing bumi menika wonten ingkang ngingingi dhateng tiyang ingkang manahipun kados denten sewa ingkang kemploso. Kathah tiyang mireng Quran ning Quran boten saged terseteng manah niki. Mila yen boten mokal. Al-Quran minangka pitedasan Gusti Allah lajeng piyambakipun Gusti Allah sampun paring dawuh wonten ing surah Al-Baqarah ingkang surah sipun sebagian tiyang nalikane nampi dawuhipun atawi petunjuk saking Gusti Allah menelpon buntoni talinganipun mripatipun manahipun mireng namung boten saged mangertos maknanipun. Semerep namung boten saged gagas artosipun. Mbok bilih ngraos manahipun namung boten gatosaken wigatosipun. Kersanipun menapa kersanipun tiyang kala wau netepi dawuhipun Gusti Allah sebagian kawulanipun Allah tentu benjing wonten ingkang dados tiyang ingkang kesasar. Walaqad haqqat kalimatul azab alal kafirin. Apa wong kafir iku gak tau krungu dawuh Gusti Allah, krungu. Apa gak roh jagat iki minangka tandha lan kanggo wulang sangka Gusti Allah, anane wujuding Gusti Allah, kuasaning Allah, roh. Apa ora tau dikandani dinasehati karo wong sepuh bola bali. Namung panjen dasaripun manapun titaken dening Gusti Allah kados sela kemploso boten nate saged nyerep dhateng toya ingkang dados sumberipun panggesangan para wali. Sebagian wonten ingkang nampi pitudusan Gusti Allah menika inggih wonten raosipun sekedhik mireng inggih ngertos maknanipun sekedhik inggih saged gagas ning namung sekedhik. Bila saged dados tiyang ingkang ketingalipun sae agem-ageman ingkang warni-warni ngangge dupa nganggo warni-warni nyengklang menapa gam rida atawi sampir mriki kadang samanten namung kelantan sedaya ingkang saged tersedia namung sekedhik namung dados tiyang ingkang kados ketopraan mawon ngaji mrono ngaji mrene ning ora ana undai uripe padha wae sing mau lan wingine mboten nate mindak amaliaipun imanipun mboten nate mindak wong tersebut namung sekedhik dasar pancen dawahipun wonten ing Siti ingkang pajas wonten ronipun nggih ijem rupinipun lan mboten wonten wonten dadi wong tukang kancan ling mung kanggo gaya mung kanggo
golek uang kanggo golek kedudukan nang donya. Kathah jaman sakniki ingkang tiyang kados-kados menika muga-muga ae mboten klebet kula panjenengan. Allahumma amin. Namun inggih wonten ingkang tiyang menika manahipun nulis berkadya Siti Kang Allah. Nampi dawuh ngaten lajeng kharru sujadah. Nampi dawuhipun Gusti Allah menika saged amblong sedaya, saged mapan sedaya, manfaat sedaya kados para sahabat anjenipun nderekaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat niku nek wonten ayat temurun ngaten lajeng sami mirengaken sampunipun ngertos suraosipun lajeng sami nindakaken napa dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Mila nalikanipun wonten setunggalipun ayat saking Al-Qur'an Gusti Allah dawuh A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Gusti Allah dawuh ngersakaken supados kula panjenengan sedaya menika tiyang ngalam donya menika purun saged takwa wedhus dhateng Gusti Allah ingkang saestu estunipun wedhus. Sampun ngantos pecah namung boten kanthi iman lan Islam. Sahabat sami muwon sedaya nangis sedaya. Apa iso nek awake dhewe iki dituntut sing dadi wong sing kudu apike kaya ngono. Lah nek ora iso wong iki dawuh Gusti kang Maha Purba dumati, apa awake dhewe bahkan untuk denda sing ora nguwati neraka blusuk nang kono selawase. Lajeng Gusti Allah mandhap ngandhapaken ayat malih ittaqullaha mastata'tum. Kutiya karo Gusti Allah kanthi sak kuatmu. Nembe-nembe sami. Nalikanipun ayat Al-Qur'an turun, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Sahabat bahkan muwon sanalika. Nek iki turun wis ayat ngendikake nek iki dina Muhammad al-yauma akmaltu lakum. Tak sampurnake kabeh Islam minangka dadi agama. Iku artine nek Gusti Kanjeng Rasul wis arep dipundhut karo Gusti Allah, mergo tugase wis meh rampung. Besok kados ngaten lajeng sahabat Bakar menika muwun mboten ngaten-ngaten. Nek wong saiki ana petunjuk kok kaya kurumundang itu ora patek legi. Engko nek ana rada lagune ae sing rada gawe ati iku miur-miur ngono ya rada nek ya mung ngono tok kuwi ora ana terusane. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Nah, tenang. Bismillahirrahmanirrahim terusan ayat. Engkau yang bener meneh. Salah itu ini menggono umpamon isi atine iku sira dempono ning empuk ing padas. Yo enek sing tukul siji loro. Mbok pari moral tapi ora ana napa wong karang. Tukul ning padas. Mula teng mriki niki
diniati ngejurno ati ndadekno piye bisane ati dadi lemah sing los sing loh hingga nalikane wonten petunjuk saking Gusti Allah lajeng saged tukul iman lan Islam ibadah tambah kathah Allahumma yang menika sering supemnya faktoripun faktornya apa ya? Faktornya apa sih damel luku teng sabine yo. Oh nika traktor. Faktoripun tiyang menika ngantos boten saged emut-emut mawon dhateng Gusti Allah menika sering gadah rumaos nek gesangipun mesti tebih. Gesangipun mesti panjang. Mboten nate gagas zaman binyek iku ana raja nganti 400 tahun jenengane Fir'aun niku rumaos niku nggih mboten pecah-pecah. Ning akhire nggih kelas. Zaman binyek wonten pinten-pinten kerajaan wonten bumi jagat raya niki. Wonten ing tanah Jawi kemawon wonten rumiyin negari kauripan doho ingkang lenggahi dados ratu penyanipun Sri Aji Joyoboyo. Namun kamu sonten nih, angsur-angsur telas. Anjing mandat malih wonten kraton ingkang pun bangun kining panjenenganipun Sinuwun Prabu Angling Kesimo. Angling Darmo sampai sami. Menika wayahipun Sri Aji Joyoboyo. Saking putra Pramesti wonten negari Malwapati wonten ingkang sanjang menawi negarinipun wonten ing tlatah Kediri sakmenika. Namung wonten ingkang sanjang bilih negari Malwapati negarinipun Angling Darma menika wonten giri mriki rumiyin. Namung asor-asor lajeng telas. Ajipun terasakan kaligen atmajanipun Prabu Angling Darma nggih menika Angling Kesuma. Namung nggih telas. Wonten rumiyin jaman 1800-an jumeneng kerajaan Islam pindah wonten ing tanah Jawi yen wonten ing Tlatah Demak Bintara. Ingkang pun yang lenggahi gambar kencana penyanipun Raden Abdul Fattah putra penyanipun Sinuwun Prabu Joyoboyo saking kerajaan Majapahit. Kerajaan Majapahit menika wiwit Majapahit yang sepindah Brekertobumi ngantos dumugi telas akhiripun dumugi Prabu Biro-Biro ingkang kaping gangsal. Ingkang sakmenika pun sebat Sunan Lawu awit makamipun wonten Lawu. Wonten ingkang ngendika moksa. Nek menurut Islam boten wonten moksa, wontenipun nggih seda. Namun ini menyangkut keyakinan monggo mawon terserah. Wis telas ngantos akhiripun negari kerajaan Demak dipimpin dening Raden Abdul Fattah. Boten dangu. Boten ngantos puluhan tahun lengser Raden Abdul Fattah seda lajeng pun terasakan kalian panjenenganipun sinten terus yang putra Sultan Trenggono lajeng boten dangu rayinipun boten dangu lajeng dados rebatan antawisipun Sultan Hadiwijoyo zaman semanten sinebat Maskarebet Raden Joko Tingkir
kalian inggih trah saking Demak penyanipun Kanjeng Ratu Sangking Ratu Kalinyamat garwanipun Sunan Hadirin. Beliau kesepuhan sedaya ingkang ngayomi kerajaan Demak menipun Sunan Kudus Raden Wahid Sunan Bonang ingkang pun tugas damel saka guru wonten ing Demak. Panjenenganipun Kanjeng Sunan Kalijaga, panjenenganipun Syekh Sarip Darmo Sunan Gunung Jati negari Cirebon. Namun lajeng angsur-angsur telas. Ngantos tilasipun menika sampun boten kawistara. Dipun pindah wonten ing Pajang wonten kota gedhe. Panjenenganipun Sultan Hadiwijaya. Damu anggenipun perintah wonten 36 tahun apa 36 kali tahun. Namun piye telas. Gantos malih kerajaan Mataram Islam ingkang pun pandhikani Danang Sutawijaya saking pengkagem pemanahan. Lajeng telas Mataram Islam menika ngantos dumugi Sultan Agung pecah malih kaliyan para putra dados Kartosura, dados Surakarta kalih Nyai Jogarta Hadiningrat ngantos dumugi seniki. Malah seniki tesih wonten nemu fungsinipun nggih namung damel sejarah mawon. Kelanten pemerintahan sampun gantos model Republik Indonesia. Republik ini mengalami pinten-pinten kawontenan pasang sur nibonani endos dumugi seniki. Wonten ing astane jaman semonten kita harus punya sistem yang baru. Kita tidak boleh punya pemimpin yang otoriter, diktator. Kita harus demokratis. Kita harus tegakkan demokrasi di negeri ini. Wakil wonten pilihan langsung, presiden dipilih langsung, sampai bupati, nek lurah itu kan bingek, terus langsung. Begitu wonten nggih mboten saged ngetingalaken raos ingkang esca kados arep-arepipun. Sampun wale-wale badhe pilihan kalian DPR wis kuno blek-blek. Dunya iki isine kaya ngene. Nek diwalik ya kaya ngono, nek diwalik meneh ya wis mung kaya ngono kuwi. Wong saniki niku rebutan sistem. Monggo sistem niku mboten penting. Loh, sistem kok gak penting ya apa? Loh, nek sistem didamel niku lak purih napa to? Purih supados kados pundi negari niki gemak ripah loh jinawi lah ngoten. Ane nyatane ya ora tau gemak ripah ya ora tau loh jinawi. Wanane ya kok ngene iki kan bingung. Jadi intinya ngeten. Bolak balik niku. Wong do mikir aturan, ning ora tau mikir sing diatur. Aturane bendino dewae digawe ditambahi, diseseli apa meneh bendino. Ning ora tau gawe perno negara iki ganti dadi negara sing genah dinggoni kepenak nyaman lan akeh rezeki sing murah pandang sak sandang murah papan murah papan mboten. Tambah saya krisis nemen ngene ngono ngene terus rebut cengkah balung tanpa iji. Nek kaya ngene kapan nek kula jenengan sedaya arep dadi wong sing urip ning negara sing gemari panoji panjang kunjung pasir kaya negari Dwarawati lah ora tau kelakon lan jane mudah didongeng mawon. Kaya kula sampeyan sedaya niki to. Ketika nglampahi salat ngoten niku lak ana aturane lah.
Wong salat iku aturane suci saka hadas gedhe hadas cilik. Nek wis ngono lajur golek papan sing suci sing resik. Njur ngangkat tangan dibareng karo takbir Allahu Akbar diniati miwiti salat. Sowan maring Gusti Allah mutus hubungan karo sepadha-padha, buka hubungan maring Gusti kang murbeng dumadi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Aturane sawise takbir untuk maca Fatihah. Fatihah iku kalimat mulai bismillah ngantek waladhdallin niku kudu dilakoni tur dihurufe kudu tuhani apa mestine, sing bak ya bak, sing ya sin, mim ya mim, sing gandeng ya gandeng, sing gak ya gak. Artine pas makhraje. Nek wis kaya ngono wong nalikane sembayang badhe takbir niku perhatian pikiran fokus masalah atine menuju piye Fatihahe cocok apa ora karo sistem karo aturan. Nganti akhir al-qadar tiyang ingkang was-was. Allahu Akbar. Bismillah. Kurang bener. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang roe ora ono tejite kudu ditesit bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Kaya wong cokot kolor jengking. Lah kaya ngeten niku mboten ngedalaken raos ubudiyah dhateng Gusti Allah nalikane salat niku. Mung piye bisa iso maca Fatihah sing bener cara tajwide. Njur kaya wong lomba maca Fatihah. Wong rukuk kudu nek umpamane dikokno papan gegere iku iso rata ora miring. Akhire Allahu Akbar rukuk. Rata kagawe gitu. Ningkat minggu kuatir ora sah ini. Sami Allahu liman hamidah. Kudu tomakninah. Wis tomakninah ta urung ngantek kesuwen ning adek ora sujud-sujud. Allahu Akbar. Lingkono subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Niki memikirane mikir aturan mawon. Mboten kok lajeng salat didamel media, didamel piranti, didamel alat. Njenipun suamipun roh dhateng Allah niku mboten. Lho, enek wong salat sing kaya ngono kuwi. Bangsa pun badhe salam ditanglet ini. Ya apa kan dijawabmu? Oh sholat. Sholat itu apa dah? Sholat itu apel. Apel ning sapa? Ning Gusti Allah. Roh ta alamu Gusti Allah? Gak. Atas piye iku? Ya sing penting iku pokoke aku muni sesuai karo aturane ngono ae. Wis soal piye rasane wis mbuh dhewe. Iku padha karo numpak sepeda motor, mun diwarai karo sing pelatih ini. Numpak sepeda motor iku kuncine iku dilebokno nang nggone bolongan kontak iku. Ah iku digenake sik kuplinge lan prosdelenge masuk ke pogak. Nek wis apik akeh mbok puter. Gas mbok puter sithik ben muni. Ayo jreng apa meneh aturan sing kudu dilakoni. Tumpaki ya. Wene ngoten apa meneh? Kopling ditekem. Persnelang didak siji. Iki gas diputer gede dibarengi ngeculno kopling. Terus laku konstitusi. Lah nek wong numpak motor kaya ngene iki umpama ngoyak maling ya mau malinge kadung tekan negara Cina mriku ora ono. Kontak telepono ditumpaki
terus kopling ditarik tidak terus ngeleng gas digede ayo wis ora keton kaya ngono. Di wong iku kudune wis dadi obahe ngrasa bareng karo rasane awak iku nang Gusti Allah anggone sowan. Semono go nek matur nang ngene ngersani para manusiawan bodho-bodho ujung-ujung nang para kiai ngono ra apa sing kudu dilakoni sepisan. Ya sowan nang kono ngadep nang lawanmu. Apa sing kudu dilakoni maneh? Assalamualaikum. Kalau suara kan seru Assalamualaikum. Yes. Nek wis ngono lak dibukakno. Oh, awakmu ta. Ayo ditara. Pun sampunipun apa malih? Nuwun sewu, Mbah, dalem sowan sanging griya. Sowan kabiyantara ngersa panjenengan sepindah kula semeret kawilujenganipun simbah sak keluarga. Sanggep kaping kalih ngaturaken Sugeng Riyadi. Sedaya kelepatan kula dhahir batin kula nyuwun pangapunten Mbah. Kaping 3 nyuwun tambah pangestu mugi-mugi kula pinaringan dados tiyang ingkang sae husnul khotimah. Wah nek putune dikandani karo Mbah Nduk apa Mbah? Kowe nek bojone Pak Yai iku disenengan tak temu ditata. Nggih, lha piye, Mbah? Ngene tak warai. Wis diwarai kono. Basa wis tekan arep Yai iku ngeling-eling warane Mbah opo sih, Mbah? Wah, kok meneng wae apa kowe? Nggih, Mbah Yai napa itu sama godhe. Lan iki ra jeneng malah ora karu-karuan. Suwane Gusti Allah iku yo kudune wis dilebokno sik nang awak iki. Yo nek wis ngono anjir digawe mlaku. Kepenak nang pun kowe ngeten iki. Mula para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya nyuwun sareng-sareng mawon mugi-mugi negara niki dipimpin tiyang ingkang sae. Wakil-wakil rakyat sing nunggu nang DPR niku didongakno muga-muga aja kelalen tugase ben ora ungkang-ungkang buka HP malah ndelok sing ora-ora. Nggo nek wayah ana rapat paripurna malah do ngantuk. Sanggo wangen lali tugase makili rakyate. Dongake wuladil umur niki paringana estu anggenipun merjuangaken dhateng tiyang-tiyang kathah kados negari ingkang gemah ripah Allah jinawi baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Dongake muga-muga anggota DPR sing pun do dilantik wingi niku iso dadi contone masyarakat. Piye masyarakat iku kudu kepiye? Aja pamer donya, aja pamer bondo. Mergo wong rakyate ngerti nek rakyate wong akeh sing do ra duwe. Mula nek entuk montor dinas ya aja mulai ngalor ngidul war-war ae. Lambine ganti esok karo sore solan salin sing angger salin esok gak dinggo sore sing dinggo sore gak salin meneh sesuke ganti meneh aja kakean klencer ning luar negeri sing mulih ora tau dikandhake oleh-oleh opo ngentekke duit negara tundone napa akhirnya rakyate kapiran mergo ora tau dipikirke wakile. Anipun kaya ngeten ayo ngantek taun 2000 ngantek kiamat yo mboten badhe dados negari sing genah.
Wong sing mimpin niki ora bisa dadi contoh. Pemimpin gembor-gembor bendina kon urip sederhana ning uripe dekne mlioner kaya ngono sing gugu sapa. Lah nek wong desa ngono ora seneng sederhana pancen wis maratke biyen ora usah mbok sederhanake dul. Kita harus hidup sederhana. Kula mboten mung sederhana di bawah sekali sederhana. Sangat-sangat sederhana. Lopi mangan niku yo campur grondol. Sambel korek ora ana terasine. Jangan mung godhong bayem dirambang kayak banyu diresik berambang kayak uyak ngono. Niku rasane yo ora bengok-bengok kok. Ning kono sing muni sederhana niku nek mangan niku rena-rena ning prasmanan niku nek sate, tengkleng, gule, banteng goreng, banteng werna-werna niku minuman niku wonten es campur, wonten es wis rena-rena wis susu, kopi susu, es susu. Akhirnya kuwi. Lah koyo ngene kok ngarani kita harus hidup sederhana jasmu ngono. Kene iki sembarate biye kok sederhana wae. Apa kon mangan diklek kuwi. Wong mbok sodok sing rada genah sithik gedhe tuwa ndek titel dijunjung wong akeh kelakuan kaya karepe dhewe. Luar-luar modar apa ini? Sing dipadake sapa iki? Ya Allah. Ya wong rakyat sing senengane ben wulan iku lek mikir anake, lek mikir rena-rena uripe wis wong sing minggu ngarep niku wis mbuh pangan apa kok. Kok ben sederhana yo piye. Jajal misale duit negara niku nentek digawe gaji wong-wong sing kadang-kadang mayoritas 90% niku mboten netepi kewajibane. Pinten gajine tiyang-tiyang sing teng iki niku. Mboten nanti dikandani sama nek meri soalnya apa? Amerika ngomong sederhana dan mana dikandani gue yang malah ora dadi sederhana meneh. Mulane ya saiki wis ora usah mikir. Wis donya me gebyaring kaya swarga katon ora usah dipikir wong ora dhewe sedhep meneh sak laratan. Ora wis. Kerajaan endi meneh sing saiki jek utuh? Gak ono. Sing ijik utuh mung karek siji apa iku? Kerajaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaiku kaya ngene iki. Wong isih gelem ibadah nang Gusti Allah, wong isih zikir nang Gusti Allah, wong isih gelem selawat nang Kanjeng Nabi, iki kerajaane Kanjeng Nabi. Lan iki ora bakal susut nganti besok kiamat. Orang sama astroyan yang menolong. Yang lebih kamu ngeten, wong urip iku wong kaya wong ngimpi. Iku minjenaka kanggo pitutur sing pun sempurna nek cara kula. Nek wong ngimpi. Wah, aku ngimpi. Ngimpi apa? Ndok duwe sakal. Harus kono ge tuku ya ora iso wong ngimpi. Aku ngimpi iki ora. Wis kono nang rumah sakit lho ora ngimpi. Ngimpi rasa dipikir temen-temen. Nyampe impan itu kadang-kadang jadi gawe modus operandi penipuan. Enten wong niki menyetel sama pembicaraan nih. Enten wong niku janjang kali kula. Waalaikumsalam.
Menteleng mau wong ini ora gedhe-gedhe. Iki wong koyo ngene iki waras. Daleme pundi, Mbah? Kula dadi. Enten kesodes pundi? Dalu niku jam 12 niku. Nganggo beto tekan ngoten kali nganggo meniku sandangan tentara ijo. Ini buat tentara ya Mbak. Dan apa Mbak? Nah aku pengen mimpi. Mimpi terus putih Mbak. Aku didhawuhi Kanjeng Sunan Kalijaga kon njaluk dhuwit kowe. Aku lalu lak tangi turu rada ayub-ayuben aku yang mendingin lho. Lah niku bareng lek kula ngimpi. Mimpi piye? Kula pamit Kanjeng Sunan Kalijaga nek ana wong ning nggonmu ngomong ngene kuwi gobol. Aja gondel lho, dupan wae kok ngoten. Wonge terus mengkerok ngono. Nyimpen kok digawe agul-agul. Niku wedane diombe lek Bali aku tak turu. Bukan wong turu kok nyimpen. Mangsane sing sok iki sampean dhewe. Greget tenan. Yo para jamaah sedaya yang ngono. Dunia niki lek ngrasake aja nemen-nemen. Sopo nopo mesti ditinggal. Lah ben kok nek wayahe dheke lunga iku awake dhewe mboten gelo ora bingung. Ngono lho. Kaya kula sampeyan kabeh lunga nang Jakarta. Ning gone sedulur pancen yo nggih duwe gawe. Lho ning kono iku aja seneng kesenengan karo nggon sing dianyar dinggone iku, wong iku nggone sedulure. Bab nek kesenengan ning kono ya wegah mulih. Padahal kudu mulih ben ora gelo nek umpamane iku sak wanci-wanci awake dhewe kudu mulih nang panggonane dhewe. Ning donya ya kaya ngono. Mek duwe aja patek seneng-seneng. Ojo kenemenen lek seneng. Kadang-kadang niku awake isih duwite sing wis lunga mbok dicolong wong mbok apa. Ben ora gelem nek umpamane ketika duwite niku ilang mbok dicolong wong mbok kelong kepriye carane. Bojo yo aja seneng-seneng. Ben ora gelem umpamane dhewe dulu atau wae wae dhewe sing lunga. Ya anak yo terus seneng-seneng. Mila nalikane Nabi Ibrahim alaihissalam niku biyen pun ngantos pinten-pinten puluh tahun mboten kagungan putra, malaikat Jibril rawuh ngaturi kabar nek Gusti Allah paringi bakal dadi maringi putra dhateng dinten Nabi Ismail alaihissalam. Jawab Nabi Ibrahim, lah aku wis tuwa kaya ngene apa ya iya to? Lho Gusti Allah niku nggih gampil mawon ndamel napa mawon kok. Oh iya. Akhirnya ketemahan Nabi Ibrahim kagungan putra naminipun Ismail alaihissalam. Lah wong wis pirang-pirang puluh tahun dintene akhirnya dadi kewujud apa sing dadi impiane niku wau lajeng dados paring kang gagah bagus, bringah-bringah dadi nabi sisan. Kelakuane apik kae. Lho Gusti Allah iku nyobi Ibrahim tegakno anakmu pragaten. Niku wonten sing criyos iku sebab sangka senenge Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail. Gusti Allah niku menurut jenengan Kanjeng Nabi ora ana sing paling cemburan kejaba Gusti Allah. Nek seneng mbek Gusti Allah, ojo seneng karo liyane. Nek seneng mbek liyane, satu saat mesti disingkirke.
Mulane ya ana aja seneng mbek duit, seneng mbek Gusti Allah. Nah, soal wong seneng mbek Gusti Allah niku ditaringi duit ya alhamdulillah. Umpama ora wong tetep seneng mbek Gusti Allah. Tak aturi dongeng ning iki mun dalu. Rumiyin zaman kala Mbah Kiai Muhammad Dadi Mbah Kiai Sepuh tesis yuswa. Wonten tamu saking paraan Cangkah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngendi yo? Dalem palakan Cangkah, Mbah. Oh, palakan Cangkah dan Banjar niku. Ana apa ya ini tekan gini. Iya. Wale-wale nopo, Mbah? Dalem iki sowan. Nur saya mbok bilih anggen kula matur mboten kirang trot sila, ya ora dadi apa. Kula badhe nyuwun wejangan kados pundi kula niku dados tiyang jaduk welut mboten tedas tapak paluning pandhesi lan ing Gurindo. Bu. Lah kepiye to? Anu Mbak, nun sewu kula niku terus terang blak potang mboten tedeng mboten aling-aling. Bloko sutok. Kula niku damelanipun krampuk, Mbak. Oh, iya. Islami menikah tesih wilujeng mawon. Namun nak sinten ngertos mbok bilih mangke setunggal wekdal wajib kok kecepeng ngoten. Bila kula nyuwun supados pundi kula niku sejaduk mboten tegas tapal pali. Oh, no. Iya. Tawi bahati. Mengko bengi kengene kan yo. Iya. Gue tak dusi. Iya. Jam 12 bengi dicak ning kali kok. Wis status diniati tobat mulai. Tobatnya apa, Mbah? Wis muni ngono wae. Diniati tobat nggih. Niati sun tobat selupuk. Ada yang desu Mbah. Wudu ini apa? Wis pokoke raut ngono. Karo bisa tangan bisa sikil ngono. Karo jas mungkin disapu-sapu. Nggih. Kadane pengantin sejak teng masjid. Sudah. Ini kowe makmum aku ya. Iya. Makmumnya lho kok manut. Iya, salat. Diwarahi salat kangge istikharah menawi badhe mancing thariqah menika. Lho mas napa Mbah orang sang maca wis teko manut ae aku. Tapi sapa? Mereka kita pun apa ya kok takon. Jembatanipun salam ya linga-linga wonten lajeng Mbak Buyutna ndonga didani. Wis ngene. Kowe ning kene aja nganti ningser kok panggonanmu lawase 40 dina. Kejabamu yo karo misi. Dene soal manganmu gampang tak atur. Jadi Mbak Ibu mapan wonten saka guru masjid menika ingkang arah menurut rias mboten lepatnya kidul ingkang wetan. Lajeng Mbak Ibu wonten menika lajeng disebut Mbak wis ngene wae nang atimu Allah terus ngaten mau iya terus meka napas betul ora Detan ora wis ngono wae. Iki gue nek ono wis bae melu iki. Sekawan dosa dinten mboten mingsen sae masjid glawi namung ngising kalian nguyu. Perlu kan lajeng wudu ne. Pun ulang sedhik tiap dinten. Badhe mun sekawan dosa dinten lajeng Mbah Buyut nimbali. Selokno nganune ya kan mrene ya. Iki Assalamualaikum Mbah, dalam dengan sowan sing parakan. Oh, kok iya ya. Ini aku arep ngomong karo awakmu. Kowe saiki wis jaduk, wis welut, wis ora tedas tapak paling pandhisi sing Gurindo. Nek kowe arep bali arep ngrampok ora apa saiki. Jawabe pripun? Nusewu Mbah, mboten Mbah. Kula badhe ibadah mawon. Kula sampun remen kalih Gusti Allah. Dadi wali.
akhir dadi mursyid tentara canggah namung mboten kagungan turunan lajeng inggih telas. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang nek wis seneng mek Gusti Allah kuwi kok liyane kok ya ora ana sing nyenengke. Sampeyan lunga nang Semarang golek showroom mobil wis Toyota merek Suzuki dadak mek dideri terakhir nang Mercedes Benz. Nek mesti mriku duit gak nyanjak. Tapi mek milih sing duwite nyandak wis gak seneng mergo wis luwih ora sing luwih apik. Wong iku nek ngiling-ilingi uripe sing tak temeni ngono ora iso ora mesti bisa tutup tekan gone eling maring Gusti Allah. Lan iso seneng maring Gusti Allah. Nek mun seneng maring Gusti Allah mek liyane ora mesti seneng. Seneng anak lunga, seneng bojo lunga, seneng bondo lunga, seneng derajat lunga. Nek seneng Gusti Allah mboten badhe kisah selamine. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya nalikane kula jenengan sing kempal wonten alam arwah dipun dangu dening Gusti Allah alas tuti rabbikum jawab kula jenengan apa qalu bala iki Gusti panjenengan kula samunipun dipun sok wonten alam donya disemerpe gebiaring donya ternyata doserem Ibn seneng derajat, seneng pangkat, seneng bondo, seneng anak, seneng putu. Ngandek Gusti Allah mboten disenengi piyambak. Mila dawuhipun Gusti Allah, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Sing sapa wong serong wis minggu saka aku sangka dawuh-dawuhku dhek bakal tak paringi urip sing rupek lan besok ning akhirat bakal demamaan mergo karo dalam picek matane senajan kebak donya. Asal ini duitnya miliaran triliunan dan ringkuk tengene tahanan KPK napa seneng sampean. Wa nasuruhu yaumal qiyamati a'ma. Ya panjenengan sedaya niki senajan paribasan tetewure kereket bingek. Ning nek kira umpamane ngumpulno dhuwit itu nek sebesar kena nggo tuku wedhus, nggo kurban, insyaallah isih iso. Monggo niki digelar ganjarane Gusti Allah ten wulan besar, ten wulan Dzulhijjah. Gak ana ibadah sing paling utama wonten wekdal dinten riyaya Adha, riyaya kurban niku kejawi nyembelih kurban. Mulai getih muntrat saking gurung sing pun sembelih menika dosa-dosa sing pun dilampahi ical sedaya. Dipun paringi ganjaran sawilangane wulu sing ngebaki kulite mendo kala wae. Benjing ten akhirat dados titian. Ya dadi tumpakan. Ngamale mboten mesti. Nek wedhuse tumpaki yo.
ora kanggone yang terus ditumpaki mundur kok. Wis cilik gede ora apa-apa. Wong pancen duit cekape nggo sing cilik ya cilik. Nek pancen niate ikhlas lillahi ta'ala kok dadi gedhe dhewe. Wong Gusti Allah niku murah. Nek ana wong ngamal siji diganjar kantek ping 10, ngantek dikelake ngantek ping 700 dikelake. Niku Gusti Allah. Lek batene niku sak kemeng-kemenge. Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Sapa murai Gusti Allah nek ana wong ngamal Allah gak diwales dicoba sak patute wae. Ya ngamal siji, Allah siji diwales siji. Nek ngomong apik siji diwales 10 paling sithik. Wes kaya ngono. Aja mbok iman, aja mbok senengi dhuwitmu. Kowe nek mbok senengi malah hilang mantrung. Tukokno wedhus ae. Kowe nek wis ngono, mbok sembelih sing apik disembelih dhewe. Dene ora wawa mergo ya wong wadon, utawa ya pancen ora tegelan, utawa ya repot, wis diserahno karo panitia. Karo panitia kuwi lho. Panitia kurban. Panitiane sinten Pak Yai? Ya wis serahno Pak Yai ne ae. Engko ora Pak Yai ndawuhi dhewe karo panitiane. Ngono. Mumpung jagate digelar ganjarane Gusti Allah, awake isih diparingi waras, duit ora ketang saka sithik ya kena digolek. Nek umpama tekan dhisik iku kok durung duwe apa-apa, nek pancen iso utang kirana sing kena dijagake, utang dhisik gak apa-apa. Engko Gusti Allah gampang limbalekno. Ngono. Iki nek nek sahabat jenenge dokak. Jenenge dokak niku sanga tembung dokon manane guru dokak maya tukang biyoke. Soale Kanjeng Nabi nek gak elok nek umpamane soal Kanjeng Nabi gak nyangke oleh-oleh ngono. Mampir ning bakul kurma. Aku metuku kurma ning utang entuk. Entuk piro sakmene mbok takerke. Anggur ya entuk sak piro sakmene. Soale Kanjeng Nabi diatur Kanjeng Nabi. Aku mboten nyaur-nyaur ora ngrunduhe kok. Bak kowe lapor Kanjeng Nabi lan Nabi Khalifah Presiden. Kanjeng Nabi kula badhe lapor apa? Nika lho, dokang nika utang kalih kula mboten nyaur-nyaur. Nanti tadi piye? Mantep tumbas kali kurma kula nek mboten dibayar sini. Timbali dokak. Hah? Bener kowe utang karo iki. Utang kurma iki. Lah kok mbok landi kowe. Lah sing kula atur ki jenenge kok. Lah kula mesti jajal akhir disarke mbek Kanjeng. Utang kok disarke mbek Gusti Allah. Nek pancen ana sing jaga itu wis lumrahe urip ngono maksudku. Ora kok dosa karo dhewe. Aku meh korban 10 utang lho. Ayo perlu ngomong ngono. Insyaallah muga-muga wong sakmene iso korban kabeh. Amin. Nek sami-sami gak iso korban wedhus menurut Ibnu Abbas kena korban jago ki ayam sing lanang kuwi. Wah ya aja isen nuwun sewu Pak Yai kula mboten saged korban. Lha kok gagahe kaya ngono kok korban luwet jago. Lah gadahe iki ya. Anak jenengan doyan kula mawon dikorbanke mboten apa. Niku wonten sing ngingake. Nek wedhus mawon sakniki regine pinten to? Paling mboten ngatos 1 miliar to. Waduh cakak loro ya itu. Sing penting muga-muga sesuk ning akhirat ora kapiran. Dan sanjut nang swarga ora kesuwenan dalan.
Ora tekan-tekan niku sedih kok. Perjalanan Indonesia pinuki Dono Udan niku pun ngesel kawat. Dono Udan mabur tekan Jeddah niku 10 jam ning dhuwur montor mabur. Niku ning dhuwur montor mabur niku mlayu montor mabur. Kecepatane montor mabur niku 100 km per jam. Wah niku koyo angin Yesus niku. Wes niku tekan mriko keselelelan dijak malih lunga ning Madinah. Perjalanan gangsal jam 500 kilo. Mobilnya bisa niku lek ngidak mboten kok 40 mboten langsung didak pol 150. Niku nyesel ke. Dugi mriko nggih mun nata-nata wonten ya jamaah-jamaah arba'in rukutu masjid. Ning dunya ora tekan-tekan iku kesel. Apa meneh nang akhirat ngantek pirang-pirang atus taun. Wong sugih ning swarga, wong melarat ning swarga, kacek 500 tahun dhisik wong sugih, wong melarat. Sampeyan pengen sing dhisik kok sing kene. Wong sing sugih didrah donyane wiwit nalikane golek ngantek nasaro pake pirang atus tahun ngantek 500 tahun agek rampung. Wong sugih wis nang gedang magrang-magrang bojone pintrong-pintrong iku cukup pintrong-pintrong moblong-moblong. Ayo sampean pengen dhisik kok keri ora ana wong wani potongane mbok wani dhisik ngono ora ketang engko samar meneh wis sugih to. Oh marat. Kalau mendisik orang wani iki dhisik. Liyen bae mau bapak kula niku ngaos wonten Jepara sarengan karo Ki Bisri Mustofa ramanipun Gusmus ngrencang wonten pondok namung Sepuh Ki Bisri. Apa ngaos riyen? Mbah ngendikan ngene. Para rawuh sedaya ingkang minulya, bojo-bojone wong ora duwe, senajan ning donya ora dikobyok donya, ning sesuk ning swarga dhisik. Alhamdulillah. Mula nek umpamane padha mlebu swargane kula karo Ki Bisri dhisik kula. Mergo sugih Ki Bisri niku dadi anggota MPR DPR niku. Barampung mbahmu medun Ki Bisri genten. Nah ora karang wis ning mburi ya karek nuthuk ya penak jawe. Ya Bisri ngendikan ngene. Arep keri sing penting swarga. Ora jamaah sedaya yang minulya. Muga-muga wong sak minten iki sesuk dados golonganipun umat Kanjeng Nabi. Amin. Sing yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Amin. Dikane Sadur Rahman At-Taibai. Sulusun yadkhulunal jannata bi ghairi hisab. Allahumma amin. Boten-botene sing nomor loro. Wa sulusun yatu nabi dunubi wa khataya idza fikri. La sulusun yatu nabi dunubihim wa khatayahum fayughfaru lahum. Niki golongan sing nomor loro. Ngamale kathah dosane yo kathah. Ditimbang kathah sithik jok meneh kathah sithik jok meneh. Ning akhire untuk ngapurane Gusti. Niku ora-orane. Ning muga-muga yadkhulunal jannah bi ghairi hisab. Donya niku akeh nek ditasarufake kanggo ibadah ora ana hisabe. Iki hisab sing dinikmati. Alhamdulillah. Kulo yakin sampean mungkin duwe-duwe sak juta 2 juta. Tapi mboten enten sing digawe enak. Oh nggih. Ketok sithik nek bojone gor nggih. Ketok sithik anake Pak Urunan. Ketok sithik Pak Nyumbang. Niki ajeng iki sak pripun.
wong ora disimpenan. Ngene mboten. Muga-muga wong semene diparingano ahli swarga. Amin. Niki sing penting. Dene nalika urip ning donya mbuh pas dadi penduduk negara sing genah ora genah ora penting. Sing penting aku sesuk swarga. Niki insyaallah diparingi husnul khotimah. Mila kersanipun ndorong langgi dhateng manah piyambak wiridane sing kathah. Wiridan apa? Jasira banget gonmubuya dengan dunia malaikat jurubati ila maring sira calon rencang. Muga-muga di ngapura dosane. Namine Ni Am Salim. Iku dados dubes wonten Aljazair. Kula kok pireng kabar wingi mboten nonton. Antawis sakderenge siam napa wulan siam sonten panggih kula wonten Semarang. Wonten pepanggihan. Mbak mboten batak nglegewa kalih kula. Kula ngira degrenengan. Ini Am Salim mbek aku ora batak seneng kok. Ani ora apa-apa, aku ora kudu disenengi kok. Wis anggere padha dene ICNO wis muga-muga slamet. Kula niku ngoten. Wis amene saiki gitu. Wah, terus dubes siapa? Duta besar, duta yo, utusan besar yo, utusan gede, segede apa nih? Ya, mila kok, buatnya, semoga di ngapura be. Anu cakai kok orang tahu melu dan nih, tapi moga di ngapura besar. Ini saya orang pakai, oh aku ayah sih, rasa bingung aku ngomong warna-warna. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim ala Qur'anil Majid wa sallallahu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu Allahumma ba'id lahu al-hasanat warfa' lahu darajat kafir al-hijayat wa'adil minan nar wa'adil jannataka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya karim, Allahumma ya karim, Allahumma ya karim ya karim sallallahu alaihi Muhammad. Alhamdulillah, semoga-moga Singapura ini bulan jenengan sing penting mumpung isih urip diparingana sregep ibadah. Amin. Ya Allah, nyuwun diparingana jamaah niki sehat walafiat. Amin.
Ya Allah, nyuwun mugi paringa jamaah niki cekap Amin. gesangipun rezeki ingkang halal, syukur ingkang kathah. Nyuwun saged ziarah Mekah Madinah. Ya Allah, sak nyuwun jamaah niki paringa tentrem ayem, anggenipun imah-imah, saha nyuwun paringana lari-lari lagi leresan anggenipun kula mentah dados lari ingkang saleh salihah. Ya Allah, nyuwun jamaah menika mugi tebihna saking fitnah. Ya Allah, mugi jamaah menika pinaringana sehat, uang saking beban-bebanipun perkawis, menawi nembe sakit mugi paring saras, nembe wonten perkawis mugi ingkang paringana wilujeng. Allahumma amin. Ya Allah, nyuwun jamaah menika njing saged nderekaken Kanjeng Nabi Muhammad SAW manggen wonten ing swarga. Allahumma amin. Al-Fatihah. Semanten nyuwun pangapunten bila maya mboten sah salaman rumiyin kecuali lagi mboten kecau. Ning alhamdulillah uga sing penting sik saged ngaos mawon. Manten usaha Allahumma al-wafiq lana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.